A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Sak mangke napa? Faidatun. Nek Fathul Muin halaman 24. Nggih. I'ana juz 1 186. Faidatun utawi iki kono faedah swiji. Kala ngendika sapa syekhuna guru kita. Nek Imam Al-Malabar iki Malibar iki muni syekhuna iku sing dimaksud Ibnu Hajar Al-Haytami. Asli Mesir tapi manggon Mekah. Sehingga ilmune luwe kondang daripada Imam Romli. Sing sak generasi. Ya luwe tuwa Ibnu Hajar. Tapi sik menangi Ibnu Hajar kalau Romli ku sik menangi dan padha-padha wong Mesir. Cuma Ibnu Hajar luwe kondang, luwe dipakai. Karena muridnya lebih luas sebab manggone nduk Mekah. Mekah kan jujukane wong dindi. Nah, di Mesir kan ndak semua nduk Mesir ya. Nah, di Mekah itu jujukane nang dindi. Sehingga rata-rata pendapatnya Imam Ibnu Hajar iki sing dipakai. Khususnya gawe wong Hijaz. Yaman niku Yaman ulama-ulama Yaman cocoknya nang Ibnu Hajar. Indonesia iki separuh, Yai Nawawi dhewe, Syekh Nawawi Banten dhewe. Niku nang kitab-kitabe sering nukil, fikihne sering nukil ulama Mesir. Soalnya Syekh Nawawi yo tau nang Mesir. Syekh Nawawi Banten niku tau nang Mesir. Jadi kitab-kitabe sering nukil ulama-ulama Mesir. Pancen menarik pancen. Mesir itu ragam, banyak ulama niku wakeh. Terus ngarang kitab kabeh di melimpah. Cara digawe referensi ngonten Mesir itu ulama Mesir itu melimpah. Jadi Imam Nawawi, Syekh Nawawi Banten maksudnya. Imam Nawawi itu Imam Nawawi sing Nawa Damaskus Syria itu Syekh Nawawi Banten itu condongnya nang Mesir. Walaupun beliau disebut alimu ulama Hijaz. Alim-alime ulama Hijaz nggih sedone nduk Hijaz. Tapi nemokno kelembutan nang Mesir. Mesir itu sakjane mirip-mirip karo Indonesia. Indonesia itu nek karo Yaman malah kurang cocok. Kulturnya itu malah kultur Mesir aslinya. Mesir itu terbiasa dengan perbedaan. Yaman itu sulit. Nggih, Tarim itu ya sak macem. Ka ana madzhab Maliki. Nek nang Mesir biasa satu masjid malah masjidnya itu jenenge Masjid Maliki tapi sing imami madzhab Syafi'i. Utawa maghribe madzhab Syafi'i, maghribe madzhab Maliki kalau tahu niku. Maghribe madzhab Maliki sing imami. Isyae madzhab Syafi'i. Ya kate bismillah berarti nek madzhab Maliki iku kate bismillah langsung alhamdulillahirabbil alamin. Terus gak sendakep. Di salatnya tangannya lurus. Kayak wong Syiah. Jadi jangan dikira nek gak sendakep iku Syiah. Enggak, wong Maliki, madzhab Maliki yo gak sendakep. Wong Syiah yo gak sendakep. Biasa untuk Mesir itu. Lah Indonesia itu kan coraknya juga begitu. Corak ini kan Bhinneka Tunggal Ika. Abul Hajjaj nih, perjalanan nanggone Abil Hasan Asyadili nih, mampir nduk Luxor. Nduk kota Luxor. Luxor niku yo ngene candi-candi nek wong kono ngarani Ma'bad. Ma'bad iku sakjane yo panggonane ibadah. Candi tempel. Niku masjid karo candi ku dadi siji. Malah masjidnya luwih dhuwur. Artinya kiyaine niku cara zaman iku mbangun masjid nduk ngene puing-puinge kuil iku gak merasa
apa wah iki kecampuran barang syirik iki ngoten niku enggak. Indonesia kan biasa. Wong Indonesia mlebu candi, mlebu itu kan biasa. Nduk Saudi gak oleh. Nggone Nabi Soleh ae, Mat. Nggone Nabi Soleh utawa nggone Nabi Su'aib. Iku peninggalane gak oleh ditekani, gak oleh diparani. Zaman biyen yo nyar-nyaran iki ae. Nyar-nyaran Raja Salman iki kabeh digawe tempat wisata. Biyen betul-betul dibuang lah. Nek iso malah dihancurkan nek ana bekas-bekase iku iso. Sehingga minim peninggalan. Nek Indonesia kan candine ana walaupun satpame apa sing dodolan tiket, petugas kebersihane, sampai sing dodolan niku warung-warunge Islam kabeh walaupun candine Borobudur ya. Sampe nek candi Borobudur takonono security-ne lah yo Islam kabeh. Sing dodolan oleh-oleh iku sing sampe menggak baris-baris iku yo sampeyan takoni Islam kabeh wong di Sawang Kudungan akeh sing Kudungan. Artinya nih Indonesia itu kayak ngono iku, mirip-mirip karo Mesir iku mirip. Gampangane ngene, wong Indonesia nek ngaji nduk Mesir iku mulai iku aman. Tapi nek wong Indonesia ngaji nduk Yaman iku nek gak pinter-pinter areke mulai iku gak iso adaptasi karo masyarakat ini. Ilmune dijupuk tapi adaptasine kudu pinter. Nek enggak dipadakno karo nduk Yaman yo bentrok karo masyarakat ini. Jadi wong golek ilmu iku yo kudu ngerti ngono-ngono iku. Kudu ngerti mana sing pakem, mana sing corak. Nek pakem gak oleh dirubah, nek corak iku yo iso ae corak Jawa, corak Arab, corak saja itu enggak masalah. Jawa gak iso dipadakno karo Arab gak iso. Tapi nek karo Mesir walaupun wong Mesir iku yo akeh Arabe. Yo bener benua Afrika tapi jatuhnya itu penduduknya itu ya Arab zaman Khalifah Umar bin ketika menguasai Mesir ya wis wong Arab gemeruduk sehingga bahasanya berubah dari bahasa Arab kan. Mesir itu bahasa nasionalnya kan bahasa Fir'aun wis gak ono gitu. Cara Fir'aun bin ngomong apa huruf Arab wis gak ono huruf Fir'aun kan. Tapi tetap dihargai, tetap dipelihara. Peninggalan ini kayak di Indonesia lah. Kayak di Indonesia. Iku kula ngrasakno Mesir iki sing asline cocok karo Indonesia. Dene arek Indonesia sekolah nduk Mesir iku mulene gampang adaptasi. Tapi nek Indonesia sekolah nduk Yaman nah iku kudu pinter. Nek enggak yo kesane ku kaku. Namun iku kudu paham. Arek iki kudu paham. Sehingga engko iso menyesuaikan diri. Mana yang pakem, mana yang corak. Corak ganti gak apa-apa walaupun alumni Yaman tapi terus nduk kene celana jin misalnya. Wong Yaman alumni Yaman koyoke gak mungkin kan celana jin-jinan. Jubahan alumni Yaman colong jin-jinan wis iso dicoret teko padahal kan padha nutupi aurate. Pakeme iki kan nutupi aurat. Perkara model baju iku kan corak. Kayak menurut contohnya amal mubalaghatu fil jahri anapun amal mubalighatu nggih bihima fil masjidi bihaitsu yahsulu taswisu ala musolli fayam bagi hurmatuha iku biyen nggih kaya ngene iki biyen diterapno saiki ya Mekah dhewe ya gak ngono nek biyen yo
Padahal Ibnu Hajar iki ya Mekah. Amal mubalighatu ngono berarti. Anapun utawi mubalighah utawa yo kae nang ngene mubalighah. Biyen kok maknane mubalighah. Wong kang bangetake. Enak mubalaghah. Lapo ditambahi tak nek sing dimaksud wong. Wong kenyataane lanang kabeh gak ana mubaligh. Mubaligh iku sing Allahu Akbar, Allahu Akbar iki lho suara kedua iki lho. Kan iku mesti banter ae. Padahal sing dimaksud dudu iku nggih. Sing dimaksud iku banter-banterno. Nggih, enak mubalaghah kowe. Nduk jero iki moro-moro kaulu fil jannah. Taswirun lil mubalaghah. Mubalaghah. Nggih enak mubalaghah. Biyen iku kok dimaknani wong kang dikasro ya. Dikasro wong kang bangetake. Enak mubalaghah. Amal soal iki contone kok zikir juga, zikir dan doa. Nggih, prakteke mubalagh iku sing suara kedua iku ya mek takbir, assalamualaikum warahmatullahi assalamualaikum. Mek bacaan-bacaan salat tok gak zikir karo donga. Donga kan tetep imam. Nah iki nduk kene kabeh iki. Anapun utawi banterake mubalaghah, bangetake, mengeraskan fil jahri ing dalem salat jahar. Fil jahri ing dalem salat jahar. Bima kelawan zikir lan doa. Walaupun salate jahar, maghrib, isya, subuh. Pas zikir, pas donga walaupun fil masjid ing dalem masjid. Tapi bihaisu yahsulu kelawan sekirane utawa kelawan gambarane nggih bae taswiriyah. Lho jero ana iki. Taswirun. Kelawan gambarane tapi sekirane ya wis iso taswir bisa. Iso menggambarkan banget no iku ya apa sing banget no. Kebanteran iku ya apa sih mubalaghah berarti kebanteran. Kebanteran zikir karo dungane iku kebanteran. Walaupun ini sholat banter, sholat jahar, tapi yo ojo banter-banter. Banter itu duduk banter-banteran gitu. Mubalaghah itu kebanteran. Bihaisu yahsulu kelawan sekirane, kelawan gambarane sekirane hasil opo taswisun ya apa sing maknane enak. Nggarai was-was iki. Taswisun nek cara dimaknani ya was ya nek ngepuk-ngepukake, nek teko nekakake. Nek mamangake ngono berarti. Apa taswisun mamangake menjadikan was-was, menjadikan was-was. Ala musallin ing atase wong kang salat terganggu ngono lho. Ing atase wong kang salat. Lah ngene iki kan beda kebiasaan, beda standar taswis. Nek biyen zaman durung ana corong mik ya banter titik ngono wis nganggep kebanteran. Tapi saiki ana corong ana mik pokok gak luwe banter teko corong ya gak dianggap taswis, gak dianggap ganggu. Bahkan son corong pun nek biasa ya gak dianggap kebanteran. Padahal wis banter wisan wis gawe son iku mesti luwih banter daripada suara asline kan. Lah biyen kan durung ono son, durung ono mic, durung ono ampli. Sehingga volume banter suara asli iku pun wis dianggap taswis karena melebihi kebiasaan. Nah, itu standare iku melebihi kebiasaan apa enggak? Nek melebihi kebiasaan lah iku kok biasanya wong terganggu.
nggih terganggu. Misalnya di luar kebiasaan iku nek bantere koyo bantere wong duwe gawe. Wong duwe gawe kan memang wis biasa banter-banter ngono ya. Sehingga tanggane iku gak ngerasa keganggu. Walaupun di banter temenanan ono kemanten ngono uduk. Tapi kan wis dadi kebiasaan wong Jawa nggih. Nah ono acara resepsi ono walimah itu kan nyewa son gede buang. Tapi kan tanggae gak ngerasa terganggu. Karena memaklumi sebab iki duwe gawe. Nek hari biasa mesti ngamuk, "Wih, banter-banter," ngono kan. Tapi nek pas duwe kemanten kan kabeh gak ngerasa terganggu. Memaklumi ngono. Nah, karena kebiasaan. Nah, ngono-ngono iku harus juga diperhatikan cara ngukumi niku lho. Fayam bagi lho, bahasanya fayam bagi. Padahal haram lho fayam bagi. Haram kok fayam bagi. Fayam bagi mongko sayukju. Kudune. Apa hurmatuha harame mubalah. Ya kudune diharamno wong ganggu. Haram itu tapi bahasa kudune. Padahal vonis haram loh. Vonisan. Ya kudune haram kudune. Soalnya dianggap ganggu. Ya fayam bagi itu karena ganggu itu kan apa? Sifatnya itu ngene kok apa ngene. Gak mesti iku lho. Kadang subjektif ngene iku lho. Tergantung iki ngerasa terganggu, sing iki gak ngerasa terganggu. Lah iku kan repot lho kono. Ngono ae keganggu ngene iku repot ya. Ngono ae keganggu. Lho, sampean gak keganggu, aku keganggu lah iku. Standare ngono iku repot. Mulane fayam bagi hurmatura. Furu'un tawiki kono pira-pira pang-pangan fikih. Yusan nuti sunnahake. Ini masih terkait sunnah-sunnah seputar sholat dan yang haram atau makruh seputar sholat. Tambahan-tambahan lagi farok, faidatun, furu'un. Apa iftitahud du'ai ngawiti donga. Nek donga iku badha salat ngoten iku disunahno ngawiti donga bilhamdillah wassolati ala nabi sallallahu alaihi wasallam kelawan alhamdulillah lan sholawat salam. Disunahkan. Yo langsung yo boleh-boleh saja tapi yo nek cara hadis iku gak diangkat karo malaikat. Doa iku tergantung di antara langit, bumi dan langit. Hatta tusalla alaiya. Sampai dibacakno sholawat ing atase ingsun. Ad-du'a'u mauqufun bainas sama'i wal ardh. Donga iku mandeg. Kecuali wis diwacakno sholawat. Tapi donga sing gandhek sholawat ya disebut donga wong kenyataane njaluk Allahumma. Ya disebut donga. Duduk kok karena Allah karena alhamdulillah sholawat salam gak iso diarani donga ya gak iso juga wong kenyataane lafate iku isine donga ya donga wong isine donga kok gak donga cuma karena alhamdulillah sholawate mulane hukume ya sunah mboten wajib wajib itu berarti syaratnya donga tapi nek syarat diterima iya mulane koyo salat iku kan ono syarat sae salat, ono syarat sah diterimoi salat. Ono syarat diterimoi salat. Syarat diterimoi salat iku yo apa pakaiane, tempate, sajadahe iku gak teko barang haram. Iku syarat diterima, tapi umpama salat iku yo sah. Salat gawe kelambi colongan, iku yo sah. Sah maksudnya gak usah dikodok, gak usah diganti. Yo gak batal salate, pokok syarat rukune terpenuhi. Kan wis nutupi aurat, cuma sing digawe nutupi aurat iku barang colongan. Cara fikih kan sah salate walaupun haram, gaene iku haram. Masih gak digawe salat ya haram wong dudu wae dienggo iku kan haram. Sehingga iku dadi syarat diterimoe salat. Kaya iki syarat diterima donga. Tapi untuk disebut donga ya donga wong Allahumma inni as'aluka ka donga ya apa. Disunano male wal khatmu lan mungkasi.
disunnahno mungkasi bihima kelawan alhamdulillah lan sholawat salam wa bi amin lan dipungkasi kelawan amin penutupe walhamdulillahirabbil alamin. Ayo rek. Utawa nek awak dhewe malah amine setiap apa ujung dari doa. Allahumma hdina fi man hadait amin. Wa bina amin. Tapi nek dhewe iki kan. Napa? Amine ku gak bareng. Nek mbok Mesir niku amine ku amin. Amin. Kok bareng ngoten niku. Nek ten mriki kan koyo meneng-menengan to. Amin dhewe-dhewe nggih. Rasa kula sih ndi nduk pondok-pondok barang iku nggih, pondok-pondok barang iku mboten kompak. Amin. Amin. Bareng nek Mesir iku bareng. Habis itu dikasih kakak air, gak apa-apa. Wa ta'minu makmumin lan disunnahno ya sunah iki lan disunnahno oleh maca amin makmum asale yusannu ta'minu makmum lan disunnahno oleh maca amin makmum tapi makmum sing sami'a kang krungu sapa makmum doa al imami ing dungane imam. Nek krungu yo amin, nek gak krungu amin apa katene. Wong gak krungu kok amin. Maknane amin kan istajib doa ana. Ya Allah kabulkan doa kami. Doa apa? Yo mbok. Kok aku percaya imame iku ndonga apik lah. Wong kabulkan kok gak ngerti sing dikabulkan apa. Ya nek gak pas imame iku gremeng tok gak maca. Amin padahal wedok bisa. Utawa imame ndonga gawe awake dhewe. Wa raf'u yadai wa in hafidhu lan senajan apal sapa makmum tapi gak krungu kunut iki lho nggih. Kunut misalnya. Donga kunut kan ya ngono-ngono ae. Makmum yo apal, imam yo apal. Terus imame suarane liri. Makmume gak krungu. Wonten niku yo gak sunah amin. Malah sunah maca dhewe. Sudah sembuh deh lo. Wa in hafidho lan senajan apal sapa makmum dalika ing mengkono-mengkono doa walaupun apal. Okay. Tetep maca amin. Lu apal aku ndonga dhewe iso enggak wis nek makmum maca amin ae walaupun wis apal aja mentang. Jadi amin itu bukan berarti pola aku gak iso ndonga wis aku bagian amin ae mboten. Walaupun aku ya iso ndonga, tapi wong aku iki makmum. Kecuali gak krungu suarane imam. Nek gak krungu suarane imam kan berarti dia tidak dianggap nyaingi suarane imam. Mboten dianggap nyaingi suarane imam sehingga gak mengganggu. Nek makmum imam banter, makmum krungu tapi makmum yo ndonga dhewe. Lah iku ganggu. Jadi walaupun apal yo amin ae sebab posisine makmum. Nek krungu, nek gak krungu lah baru ndonga dhewe. Nek apal, nek gak apal ya wis, ya apa gak apal ndonga kepengin ndonga dhewe gak iso. Nek salat kan gak oleh ndonga bahasa Indonesia. Misalnya nek nduk jero salat, nek di luar salat ya terserah boleh. Iki nek delok ana Allah alhamdulillah karo sholawat salam nduk njupuni salat sama nduk salat.
Wa rafu yadaihi lan disunnahake ngangkat tangan lorone. Yo gak makmum tok iki yo imam makmum musolli ngono ae enak. Musolli wong sing salat. Utawa wong malah enak iki, gak kudu salat kan iki. Malah posisine wis mari salat iki. At-tahirataini kang suci karone yadai. Ya opo ndonga pas tangane kena najis. Misale gak sengaja tangane iku kena teleke tekek ngono misale. Duh masjid ono tekeke terus kena tangane. Lah aja digawe tak ngundungo tangan sing kena najis iku aja diangkat. Wis ndonga gak adek ngangkat tangan ae. Soalnya tangannya najis lah, tangan najis kok digawe njaluk nang Gusti Allah. Nggih. Hadwa mangkibaihi ing dalem ngencengi pundak lorone wong. Nah, iki ngencengi ngene iki beda-beda. Nek ndungone takbiratul ihram, ngencengi iku ngene kan. Nisor ndukur. Tapi nek ndonga ngencengi pundak iku ngene. Nggih. Mulane ana wong salat iku takbiratul ihram ngene kan. Allah. Iya kan? Nek awan dhewe kan ngene. Sekiranya jempol iki nduk nisore kuping. Nah iki kadua mangkibaine. Mulane nek ndonga kadua mangkibaine soalnya nek ngene mosok ngene ndonga. Amin kan gak tahu sampean ro ana wong ndonga ngene. Amin. Kaya wong takbiratul ihram. Amin nduk dukure ngene. Amin. Amin kan gak. Ndonga kan ngene. Dadi hadwa iku ngono. Hadwa iku nek nduk takbiratul ihram prakteke awak dhewe hadwa mangkibai juga kan. Sunah ngangkat tangan waktu takbiratul ihram itu kan ya hadwa mangkibai. Tapi iku dadine prakteke ngene. Tapi nek ndonga ngene, dadi duduk ngene, Allah amin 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 ngene kan. Ngencengi iku ngencengi lurus apa ngencengi nisor ndukur? Ngene kan, ngencengi ngene apa ngencengi ngene? Ya padha kencenge kan. Wa maskul wajhi lan sunnah ngusap wajah bima kelawan yadai. Wong wahabiane anu kok ono ngusap tangan biasane. Pirang-pirang hadis sing nyeritakno. Panyantas-tasan ngaji ora. Di doktrin tampil beda. Pokok sing dilakoni wong Islam dhek memilih jalur yang lain. Tapi dheweke ngaku paling Islam, liyane dheweke dudu Islam. Iku aneh nih. Liyane wiritan, gawe tasbih. Tasbih iku niru wong Hindu, wong Buddha. Padahal sahabat-sahabat biyen iku yo watu nek biyen durung dirangkeng watu kayak wiritan. Ya, artinya itu maknanya sama. Kayak bantu ngitung. Soalnya wong biyen wiritane akeh lah, wong Wahabi gak hobi wiritan. Gak tau ngitungi wiritan. Nek ulama-ulama kan ping 4.444 lah iku nek gawe subhanallah apa ngitungi opo nek 4.444 nek gak ade alat bantu. Ngertine iku teko yo opo. Gawe jari. Opo yo nek 33 gampang. Lah dhek wiritane mek 33 tok subhanallah gak tau wiritan sing 10.000 16.000 ngono iku gak tau. Terus akhirnya ngarang-ngarang kan. Zikir iku sing penting khusyuke, gak penting akeh. Lho ngawur maneh. Wong nduk Qur'ane muni udzkurullah dzikron katsira. Ngarang kok ono. Zikir gak penting akeh, sing penting iku temen khusyuk. Lah ngarang dhewe ngono kok mengatasnamakan Islam. Pancen akal-akalan tapi akale sing bodoh iku dinisbatno namane berdasarkan Quran hadis ngono. Padahal berdasarkan kebodohane dhewe. Ulama diserang, ulama di bid'ah, di kafir. Fitnah zaman.
wa maskhul wajhi bihi ma ba'dahu ing dalem sause ndonga wastiqbalul kiblati lan sunnah ngadep kiblat halat zikri ing dalem nalikane tingkah zikir awit du'ai utawa ndonga nggih tapi ngono iku ingka namun faridan ngadep kiblat iku lho nggih nek dadi imam yo gak kudu ngadep kiblat ingkana lamun ono saling kok membelakangi makmum gegeri makmum iku ya gak sopan ya menungso kok digegeri bukan ngadep Allah lah tapi kan ono menungso mburine sampean ya iku boleh plus apa tergantung kebiasaan ingkana lamun ono sapa wong iku munfaridan au makmuman yo makmum yo ngadep kiblat amal imamu lho kan iku anapun utawi imam ida taroka nalikane ninggal sapa imam al-qiyamah ing ngadeg min musallahu saking nggon salate imam alladzi huwa kang utawi qiyam nggih iku afdhalu luwe utama lahu kedue imam wis pindah nggon maksude nggih fal afdalu mongko utawi kang afdol nah iki lho iki sing diamalno ulama-ulama kita dan ngene iki ono riwayate. Panjen Kanjeng Nabi niku yuk jibuhut tayamun. Kanjeng Nabi niku sangat mengistimewakan kanan. Apa-apa iku tengen, apa-apa iku tengen. Kalau menjadi imam fal afdalu mongko utawi kang luwe utama iku jaklu yaminihi ndadekno tengene imam ilal makmumi marang makmum berarti cara kene ngadep ngalor imame. Ya, sampeyan delok nduk ngelom lho. Ya biyen ngono iku mari salam malah nek nduk ngene sifatus salat sing Habib sapa iku Asegaf iku Hasan Damaskus Syria boten Yaman iku nyebutno riwayat sakmarine Allahumma antas salam sakmarine Allahumma antas salam nek nduk ngelom niku pas maca Fatihah ya biyen mbok saiki dipraktekno apa enggak. Jadi sakmarine napa niku ayat kursi. Ya. Pas sakmarine ayat kursi iku sik madhep ngulon. Kok begitu wow napa niku wala yaudu khifduhuma wa huwal aliyul azim. Oh, keliru bener sih. Mari Allah mantas salam gitu. Iku lak mari Fatihah itu gitu. Ya, ayat kursi kan mari Fatihah ya. Ya bener, mari Allah mantasal bener padha. Nggih. Padha bener. Jadi sakmarine Allahumma antas salam terus waktu maca Fatihah, nggih, waktu maca Fatihah. Fatihah kan mari Allahumma antas salam ya. Mari Allahumma antas salam terus langsung puter geser nganan. Set ngadep ngalor sehingga makmum itu di sebelah kanan. Nah, iki makmum iku gak di apa gak disepelekno utawa gak disingkuri. Nek tetep ngadep ngulon iku kaya gak nganggep ngono. Kesane iku kaya gak nganggep. Tapi ngono iku ya kadang gak kerasa nek wong iku gak mikir. Nggih. Lah Kanjeng Nabi biyen ngono iku. Dadi Kanjeng Nabi iku telu. Nek ngadep ngulon iku ya pernah. Nggih. Ngono iku biasanya ya kondisional memang lagi fokus nang Allah utawa lagi ono sing dipikir apa ngono ngulon tok wis kadek lali makmume lah gitu. Tapi sing sering iku ngadep ngalor nek cara kene nek Kanjeng Nabi yo ngadep ngulon kan kiblate ngidul nggih berarti nek geser nganan kan ngulon ngene Kanjeng Nabi sehingga makmume iku ada di sebelah kanannya makmume kan sisi lor. Lah nek sing ngadep ngetan, cara kene ngedep makmume iku nek pas ngaji, pas ngekeki pengumuman. Jadi mari salat utawa mari wiritan salat terus ngadep jamaah. Lah iku ya tapi gak apa-apa kabeh nggih wong iki gak wajib gak. Lah iku sing kurang pas lah cara nek di apa? Difahami alure ngono saiki lapo ngadep makmum tapi meneng-menengan. Kan ana wong mari salat terus ngadep makmum. Lah nek meneng-menengan lapo ngadep makmum, karuan ngadep ngulon. Iya.
wiritan dhewe-dhewe ngadep ngulon kabeh wis. Walaupun dhek imam, sing nggarai imam iku kan dheweke iki dienut makmum. Ditirokno makmum, diamini makmum nek cara ndonga. Lah nek meneng-menengan yo karuan padha ngadep ngulone, berarti kan wiritan dhewe-dhewe. Nek wiritan dhewe-dhewe koyo munfarid, yo ngadep ngulon kabeh ae. Tapi nek diniati mimpin, lah iku Kanjeng Nabi iku nek pas ngadep ngulon iku pas wiritan meneng. Tapi nek pas wiritan banter koyo riwayate Abdullah bin Abbas, wiritan banter iku wis ono ke zaman Kanjeng Nabi. Lah iku Kanjeng Nabi ngadep ngalor nganan, posisine makmum di kanannya. Iku kok mimpin supaya makmum iki ngerti iki obahe. Dadi siji makmum ada di sebelah kanan tidak merasa direndahkan kan. Nek makmum di sebelah kiri kan koyo dikiwa kan koyo diremehno. Tapi dikei tengen. Lu Allah lak boleh kiwa enggak? Allah iku nek ana hake Adam, hake menungso karo hake Allah, mesti hake menungso sing didhisik. Allah iku gampang, gak rewel lah. Nek menungso kan rewel ya. Jadi nek ana bertab iku mesti fikih iku mesti ngono. Nek tabrakan hakullah karo hakul adami. Hakul adami mesti menang. Didhisikno maksudnya. Nggih, hakullah keri, hakul adami didhisik. Sehingga menungso sing dikei tengen. Gusti Allah dikei kiwa kiblat, gak masalah. Tapi nek ngekei pengumuman lah iku utawa ngaji, ngekei ilmu Kanjeng Nabi baru ngadep makmum. Dadi telu iku ngono, nek wiritan ijen meneng iku ngadep ngulon. Baik imam wong meneng ya niat meneng ya ngadep ngulon ae. Tapi nek niat mimpin makmum supaya ero kecumike imam juga kan. Iki sot, mecoco, apa meringis, apa mangap, apa mingkem. Teko gerake bibir iki kan iso membantu juga di samping suara. Nah, iku ngono. Dadi kiai-kiai kita wis jelimet lah wis. Cara kula bener. Ja'lu yaminihi ilal makmumim wa yasarahu. Wa yasara. Wa yasarahu lan dadekake kiwoe imam ilal kiblati marang kiblat. Qala syekhuna wallahu a'lam bissawab. Al-Fatihah.